tansah tutut ning kalbu rasa kang tansah ora dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tambah kangen kangen iki kandang moyong rino wani Waduh, semangate rek bar bayar BRI ketoke tukang jaiponge ya ndok. Ketara semangat ae. Iya, Bel. Urung, lah dalah ya ampun. Berkah barokah sayangku, terima kasih matur sembah nuwun ya nok ya. Pambuka sampun katuran wonten tembang kangen. Anjih, konjuk kagem masyarakat pundi niki nok?
ngemplak lor anjih. Nderekipun Pati Bumi Winatani leres anjih. Saderengipun ngaturaken wilujeng siang menjelang sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adek teng selenting ngeten Bu, sing kompak semangat ngoten le. Ya ampun, jenengan kok ongkrong-ongkrong le Pak, mungkin katoke jenengan nek suwek lho Pak. Neng ngarep dhewe kok mekokok ngono ambane kok ya rumangsane lho ya. Jake duduk manis Pak. Engko tak cium ping 2 brengose medeni wong ngono kok sa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lerak ngoten to Bu, nek jenengan semangat kula nggih semangat ngoten le kok so. Senadyan to bar diudani ya nok ya. Ra dadi ngopo? Mugi-mugi udan sing nggawa berkah barokah ya nok ya. Niki sugeng pepanggihan kalian keluarga agung ketoprak Loko Birawa mijil saking Kaliyombo Rembang punya anjih engkang disesuai kalian Bapak Dul Munadi Bogang ya nok ya. Niki regine pinten Bu? Nuwun sewu. Rembang dugi mriki pinten? 20. Walah nggih murah no Pak. 20 semena kae kok ya. Anake mboke ayu-ayu ta ora Pak kira-kira Pak? Ayu-ayu. Kalih bojone jenengan? Aja dijolno lho ya, aja dijolno lho ya. Ndek nom ya padha ayu kabeh ya nok ya. Kandhani kok ya. Alhamdulillah nok, siang niki katimbalan sowan teng dusun Ngemplak. Pati Bumi Winatani dalam acara sedekah bumi ya nok ya, nyedekahi bumine. Paring dedonga nok kagem warga Ngemplak sedaya kemawon, mugi-mugi sabubare nimbali ketoprak Loko Birawa pinarengan rezeki ingkang melimpah ruah amin Allahumma. Panenane sangsaya akeh ya nok ya. Panjang yuswane anjih desane tambah desa ingkang maju nggih Pak Bu sedaya kemawon nggih. Niku mboten teles pokonge. Mboten pempesan pripun? Wong aku ning jero teles kebus kok Bu. Ya ampun, delok Loko Birawa nganggo sepimbet, Dok. Ya Allah, iki mangak rombongan truk, Bu. Astagfirullah. Neng ra dadi ngapa ya nok ya, bot-bote pengen mirsani Loko Birawa. Mula iku nok, nek goyang iku pokoke sing tenanan ya nok ya. Kandhani kok ya aja nganti kalah pokoke. Oke sayangku, wis titipan jine bareng lelipur nggih nok nggih. Saderengipun konjo kagem Bapak perangkat sedaya kemawon, Mas panitia matur sembah nuwun. Iki mang jajane wis metu ya nok ya. Kowe kebagian ta ora? Bela iku ora kebagian ning bungkus terus kok gumon aku Pambuka sayang kula sak kanca Mas Komet katuran wonten. Enake dikeki apa ya nok ya? Podang kuning. Tapi iki suarane serak-serak boblok iki Pak, mboten napa-napa. Biasanya nek podang kuning ning Bloro iku 50 ya Bu ya. Nek teng mriki gratis mawon kalian Pak D. Gratis nggih Pak D. Nek mentolo lho. Oke, ra dadi ngapa nok kagem seduluran warga Ngemplak mriki nggih katuran wonten podang kuning. Lah ngene iki lho, aku jane ra mentolo kok, Pak. Nyilah bojo. Waduh. Oh ngoten, kok jerumen le, Pak. Pak Jupri. Nggih, Pak Jupri bakul buah no nyileh bojo. Ya, pembukaan laris bela rondo ora tak kei. Satu temang pambuka sayang kula sak kanca monggo katuran wonten podang kuning Mas. Sinarengan Loko Birawa. Monggo. Lah iki lho ketoke diodolno Bu, ketoke Bu, diodolno Bu. Santai Bro. Ya ampun Pak D. Lali janjine saking Jinan. Pak Warsidi, terima kasih banyak rezeki nggih Pak nggih.
ning omah wis ora krasa keluyuran aku goleki sing kata saya mubeng mikir anggonku goleki mboten usah Pak ora krasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menflok ning apa keganjangan dari saka kadowaan serwing ngoceh dheweke ngaleh celok pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga ayat katon nyanting sirah bakal hatiku kekiwang liar yen si podang andutut hati kebranan ora menjo hatiku dan sayang kotro tasranani isen bikat ulu tekado goyang Pak D lomba biru nyampur sari terima kasih Pak D ayo nang bokonge nang so awan ning omah wis ora krasa keluyuran aku goleki sing kata saya pikir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang leyang-leyang kata sawang mencelone keganjangan dari saka kadowaan serwing ngoceh dheweke ngaleh wedok seleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga ayat katon nyandik sirah ora bakal hatiku kekiwang liar yen si bodang andutut hati kebranan ora menjo hatiku dan saya kotro tasrani sepita ulu setunggal tembang pambuka saking kula sak kanca wonten Podang Kuning. Nuwun sewu niki Bapak sinten? Pak Kasir kecewa. Nggih, nggih, nggih. Dalan nduk kok mbok cawisi kerdos kira-kira dibeki ta ora? Ah nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, duetipun kalih sinten nggih? Oh, kalih gadis muda ingkang ayu. Anake kula ayu sedanten lho, Pak, mboten banci kok.
Niki sedaya niki perempuan Pak wedok mboten banci kok iso sing ayu jare Bu nek wong wedok ki ya ayu kok iso. Nomor pinten Pak? Nomor pinten? Nek nomor 1 iku 20.000 ae kebokonge cek mengsle. Ah sing mesem niki, iki cilik ning kaya lombok jempleng lho Pak. Jenengan kersa? Sayang sini sayang. Andani kok ya. Anakku ana sing bleguk, ana sing lencir, ana sing mengsle. Ayo ndak salim kalian Pak E. Alah. Aduh, naminipun sinten Diajeng belah. Iki ketoke kok bengi dikon dadi bupati ae ya nduk ya. Masuk ketoke iki. Olah mboten usah kata-kata Pas, sedaya mawon tok neh. Aku anggere wong ganteng itu nyerot ae kok iso. Niki istrinipun nderek mriki napa mboten? Sang istri. Oh, duda. Ya Allah, duda, Nduk. Cara kok tak pekno Pak iki gelem tara, Nduk. Jenengan nek kalih kula purun napa mboten? Waduh, nggih purun kok, Nduk. Aku tak kabeh nek ngono ya. Aku kok malah wedi lho ya. Oke, kawin kontrak dari ngemplak lor. Oke, masuk. Satu persatu atensi masuk nggih nggih. Mas Gomet paringi support Mas, kersane tambah gayeng yo. Bareng logo Biromo. Support. Yo. Logo Biromo lagi. Sini nak. Wong bocah dikongkon nyanyi kok malah bahasa Inggrisnya metu. Iki lho Bu, penyawer iki lho Bu. Kalau ndak penyawer Bu enggak. Lah ndi? Nek liwat. Tak kira penyawer lho iku mau. Nek golek lungguhan sing penak. Anjih, hati-hati Bu nek teles Bu. Wah, sakake kok. Nek mboke ora teles ya ditelesi kok. Iya le. Iya. Itu mangsane lho ya. Ayo Tri milih sing ndi Tri? Apa Mbak? Kawin kontrak, nyileh bojone uang, kecewa ada. Lali janjine juga ada. Manut. Loh kok rene nah? Kurang kok. Atasi. Dereng Pak. Dereng beber. Saniki. Kok nek wayahe kok tak celuk engko. Jalukane saiki, Mbak. Ya ketoke kudunan kok nduk. Ayo Pak, gak usah balik kecewa. Balik rene Pak, balik. Monggo mriki. Eman ae mboke iki yo. Biasane nek njaluk sik yo dimboy 20.000. Mboke kok moto duiten ta. Ora nduk guyon-guyon karo duda ben awet enom, Nduk. Mbak Ayu kepareng kula minggah. Oh senengane ning dhuwur, Nduk. Padha, Pak. Lah aku mangga kok ya ning dhuwur le, Nduk. Oh iya, Mbak. Monggo. Niki kersa mboten napa-napa, Bu, nuwun sewu. Nggih, monggo. Dudu ambek rondo gak apa-apa ning dhuwur panggung. Sapa sing rondo? Sampean. Lah jare ape mek iku ya berarti sampean rondo. Ora rondo, Nduk. Ning siji ning kono, siji ning kene, ning kono kene. Kok nyanyoh to? Wong wedok kok ya. Paringi dalan, Pak. Dalane dibuka. Ya dudoe ngono ku lho pencilakane lho. Ana tangga kok iso liwat kono iku lho. Penak sing praktis kok mencolot. Nyuwun mik sing pundi jenengan? Kang Cetha niki cetha Kang Cetha, Mbak. Dudo nek aluse ngene ndak weton Solo piye cah? Nek sampean ya Solo, Mbak. Solo apa? Solo Kodok. Rumangsane. Ayo. Kawin, Mas. Kawin nggih. Yoi.
tesih. Oh nggih, niki kagem jenengan to, Dek. Oh nggih, ya Allah. Aku kudu salto. Injek kacang masakku ngono. Ya iki kanggo sapa, Pak? Kula napa niki? Lah. Jenengan niku le kok iso malah godho-godho anake kula ya. Jane kalih anake kula tak kula. Ya Allah sembarang iki. Telo ta opo kok sembarang. Terima kasih matur sembah nuwun. Wong nek terai dudoi lagi imut-imute ya ngono kula nduk. Sampun katuran ya sayangku, nek wonten pamundutan kembali nek wonten sinarengan saking Mas sinten nek wau. Sinten Bu? Aku ora patek krungu nduk kandhani kok ya. Oke Mas Gomet, dilanjut kembali ya nak ya. Nah, niki diaturi wonten apa sih ya nak ya? Anakku ya sini ya. Iki gak sespot ya Mas. Akeh pamundutan. Sik tak pilihno anakku. Iya tak milihno anakku sik to, Pak D. Asna. Sini nah. Ayo mikir dipundhut nak. Inces, habis ini ya Inces. Alah, nek wedaan 2 kilo dikabehno kok. Gumun aku ah. Halo Asna. Milih kang pundi nok sayangku? Kawin kontrak lali janjine kok mbek Inces. Kawin kontrak sampun katuran maksudnya. Nyileh bojone uang sinarengan. Apa mang Pak Dene? Kecewa, sinarengan juga ada. Milih kang pundi nah? Gak kabeh, ya ampun. Ora dadi ngapa nggih Pak D nggih. Terae Asna ijek cilik kok iso dipenging ngetoprak sekolah kok gumun aku wah. Mulane to sekolah sik kok iso. Ngene iki bangeten ibuke kok ya. Ayo Nadia turi apa nah? Dalam gala-gala saged Asna. Engko ibu tak aturi aku dhewe ya Bu ya. Anakku jek ciyik-ciyik kok. Kecewa dereng saged. Asna dereng saged Pak D. Tayub-tayubipun napa? Oh ya. Saenenge ya saisaku ya tayub sepenting nggih. Heeh. Asna dipikir dahulu nah. Nah, dipikir sik nok lagune apa? Tak kei tayub sik iki. Monggo Pak. Apa ya kopi jayae saisane. Di Tenggorumian nggih Asna kalian berpikir nggih nyanyi tembang nopo monggo. Sing penting tayo Pak D saisaku pokoke. Nggih, Asna dereng saged mengken bakdo niki nggih. Tali janjine karo Inces gak apa-apa, D. Oke. Bakdo niki katuran wonten lali janjine. Monggo, Pak. Ayo, Pak. Pas kadung kok embut. Dalam saged sing mboten saged Asna ya ampun Pak D. Nggih maklum to Pak D, Asna tesih sekolah mikir IPA, IPS, matematika. Koso. Nggih monggo bakdo niki kula aturi lali janjine saged koso. Monggo Lek. Bakdo niki lali janjine.
kadesan padha sanjo ana warung kopi Pratan pokuna ora mikir lomas sesuk ora blojo senadyan kopi sacingkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ombe sasore katone awake nglentir aku becik wis misuwur krasa enak ukelan magleke mareming ati ayo kanca ngonco kopi jahe Dul sing ayu kuning gak nate kumpul